dipaske ro lumon aduh yono tak nembengo sekar setan gendruwo membo tetean edan tenan nek dong ki suaraku kok kowe ora percaya ngono kan sesuk sone nggo iki ora mah dadi lali tekan iki ngomong sekar setan gondruwo membo tetean aja mamang buremu tak nembang iki maning lir kawesta leting tembang saumpama ora iki tak gawe parikan ae kanca ngasta kanca ngasta welet wana wong ayu sun lela-lela tak lela-lelane sih sing kidul dhewe tak lelo-lelo mah bekos lore tak lelo-lelo malah nguncali mbakku Kentrodoro Kentrodoro kuwi sawangen yen Indonesia wis merdeka wingi tas diprengeti tanggal 17 Agustus kuwi do ngerti yo dadi tanggal 17 Agustus kuwi Indonesia le merdeka ora kok wektune nggo bayar bank kuwi ora paku jae oleh sing iso wong siji iki jajal tak kone teruske. Ayo Kang Paejan, paku jalmo. Oh tambahi teh. Tak ajari, tak ajari. Paku jalmo. Marga suta saumpama aja lali aku iki ora kok sarut aja lali malang ulang wuruke wong tuwa lah kuwi sing angel iki kok kacau temen iki iki nek ora tak tembangke dandang gula majat sih irama 3 nemro rolumanem wis mangkono wae
iki kayaknya geduren iki. Telune sepira jajal? Wes mangkono begunane jalmi. Wah ending tenan ya sone kan. Lamun durung kasinungen kurang ajar ya kudu narimo nanging ayu katungkul kelakone dipun parsuti mardi mangan sarimi dobel tinata kang jujur jajan lerek ing jaman wiwit kitra tumekeng jaman samangken kanthi duga prayoga sore kutut manggung laras reng nolak gareng ini aku ele ayo dong rana dong sakit bapaknya moga aku nang kene wae ngapa pak kene kancane aku wis tuwa dotok tinggal lu kok wis tuwa ya mbungae kaya ngono karang aku nek weruh gamelan apik-apik gatel aku kepengin kok kaya rasane
mrayah. Ayo, kowe nembang apa le? Aku ya tak nembang, kowe ngaku umpung kaya mengkene iki aku ndak dicucuh. Dicucuh piye? Iki tak tawakke. Kowe iki sing tak kongkon ora kok malah. Ora apa-apa. Ayo, tembang loro-loro. Adikku lanang Jailidin. Nyedak mik. Kang Paijan rene, delo tak kandhani. Kowe rene yo. Kae, kok Jailidin. Ayo, Din. Cekelen. Nggih. Kowe ora ngerti bapakmu iki gek rondok mangkel. Ya rasa mangkel kok. Esuk tak dongengi kowe. Karang aku ki janjane emosine gedhe banget. Ana tembung kang ket mau tak empet-pet. Ayo, Din. Loro-loro larane kang ngati ora kaya ingong. Oh iya, lali. Barang karya wis nglakoni kabeh. Loro-loro kang durung lakoni. Lho, aku ki nek gelem tenanan apik Din suara. Ora ketemu. Ning cara tenanan. Mukti karo suge bejane waing enteng kakung. Jaya
Anggris muni bapak iki ngutut manggung yo bungae gareng dundang kon loro-loro wajan. Kaya ki rasane iki kaya wong ra ndutang. Pandane kabeh ora gampang to Le. Mulane kabeh ayu tumrap apa wae iki dipersudi dimen sampurna lan becik nggih Pak. Loro-loromu iku wis apik. Iki mau sing bawa utawa sing miwiti Jaidin Dagoreng. Wes adimu kok rene. Tong rene tong. Tong tong ting tong. Tong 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 tong. Truk. Petro anak kuwuk. Omahe ngebuk pakanane. Nggih, mangke tak suwan mriku. Mang tintenge 3. Lungeng gadung rumambat wit ambil gading ana rondo manyang sendang wah jiet medak nyangking mendang manuk podang hamincok neng papah gedang nuju iwang kumundung Kiai Duduk ngumbah gadung kepleset kecemplung aduh yung biyong nyok anakmu kunal kanel sora itu Pak aku kemang dipondong sing klambi abang
Laluun dom pribadi wong turu witekku arep nembang ora aku mau wis sluku-sluku bathok kok garingang tule aja mbungahi demeh gamelan apik sone apik ning kabeh kepurba karo wektu mengko ndak kurang prayoga mergo sing jenenge wong seneng-seneng kuwi nek dituruti ora bakal ngontake nggih Pak ayo karang sing jenenge wong seneng kuwi ya kudu ragat kok men ayo yo arep kepriye nek aku yo mengko kon metu tok ora ngenahi duit yo bendaramu wis medhun saka pertapan ora sah kesuwen ayo dipapak mengko ndak nampa duka Katarita rikala semana dupi marpat Panakawan sami gegojegan sinartan anengga rawuhnya Sang Abagus Raden Abimanyu Angkawijaya ingkang nakala semana sowan dhateng ingkang eyang Sang Panembahan Abiyasa nyuwun kalih damar saking ingkang eyang tumrap para kadang putra Pandhawa nggih sami makuwun wonten ing pesanggaran Sewa Durga gupuh Ki Lurah Semar dupi mulat Sang Bendara pareng saksana anyaketi nggena sami lenggah
Semareka den prayitna semuriris eka balik titioni keantayani Trisanya Purnama sasi hae ana kilar sumedi tengahing latar milang lintang bimo sakti legegek ugek sadulita mlebet sasampunipun mandhap saking pertapan kepareng kula nyaosaken sungkem pangabekti kula kunjuk Den Kakang Semar Badranaya ndak tampa mung pamujiku wae tumrap Kakang Semar Badranaya wah kula pundi kula pundi mugi mangke hasilipun paron bapak ki ora hasil wong kok apa-apa duit kowe meneng wae sungkem kula kunjuk Den iya nula galeng tak tampa wah bekti kula kunjuk Gus iya Petruk tak tampa bekti kula kunjuk nggih Gus iya Bagong sampunipun mandhap saking pertapan kok kadosipun kusung-kusung ki apa ta Pak kesusu sampunipun sowan dhateng Kang Eyang Begawan Wiyasa dos pundi dawuhipun Kang Eyang Den magayutan kalian para bendara-bendara kula putra-putra Pandhawa Kakang Semar kula miturut dawuh yang abiyasa saknyatane tumindak ing para kadang putra Pandhawa kuwi luput amarga kuwi nyahak wewenanging para pepundhen pinisepuh bisa uga samengko mung bakal gawe wirang marang para pepundhen ing Indraprastha Kakang Semar niki bocah niku angger isih darah muda niku cok isih nek duwe karep niku kok kaya mempeng banget ning cok ora dipikir ngaten njur ming dosak karepe dhewe lah ra wurung ming kaya nek palaran sinom mergo ora dipikir ngono nggih Pak napa sambungi karo palaran lho jenenge rasa manunggaling rasa para pundhen marang para putra dadi anak kudu kelingan karo wong tuwa sak mubah mosike yen to ana apa-apa ki cok taren tinaren ngono ora ming gugu karepe dhewe demeh isih nom demeh do kendel dong ora kula sing cok marahi Bagong niku aku meneh anggere ana kleru aku dak goreng
lajeng dawuhipun Kang Eyang dos pundi dina iki aku supaya manunggal sajuga marang para kadang putra Pandhawa ana ing pasanggrahan Sewa Durga Kakang Semar mulat mara sang bagus sanira sawanya gedhe amanis saksana sampun radi tepi saking pertapan sajan tonat kala semanten anggen kula nengga radi caket namung menika sampun manjing wonten madyaning wana ingkang radi gawat katen alas niki nek mboten kula sebawani mangke jim setan priprayangan niku namung badhe ngiri godho dhateng panjenengan ngaten yo arep napa Pak kowe do bebarengan ayo sakjroning batinmu aja sepi nyuwun kemuraning Hyang Widiwasa muga-muga lakuning bendaramu bisa lulus raharja lir ing sampikala syukur bagi kowe batin bareng karo bapak kene urane sak iso-iso nganggo kapercayaanmu dhewe-dhewe ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datang purun panelukan dan ono wani mewah panggayala gunane wong luput geni hatemahang tirta maling adoh tan ana ngarah mring kami guna duduk pan sirna rikala semana Kyai Semar Badranaya kekidungan pangajab ing kono ingkang den aturaken kidunging dandang gula dandang pangajab gula manis pangajab ing Kyai Semar Badranaya amung tumuju sajuga dhumateng Sang Abagus Wekasan panggiri godha ingkang mula bukaning saka lor kidul kulon wetan kiblat pat kadulu kanthi reming netra Kyai Semar Badranaya lon-lon semingkir tumuli Sang Abagus nglajengaken saksana kalis saking Rubida
mikir panggodaning jim setan priprayangan dhateng Sang Abagus. Tatkala semana Sabyanto ing kono lakuning jim setan dhateng kawistara nanging saged kapapak kaliyan Wadyabala saking nagari Giri Kadasan. Wekasan den iguhaken dening Kyai Semar Badranaya tumpes tapis Wadyabala saking negari Giri Kadasar talang salang tunjang rebut ducung geliro samya lumajang. Rikala semana dian Abimanyu kekadharaken parpat Panakawan Saksana. Tumuju wonten ing Tegal Kurusetra dumunung wonten ing pesanggrahan Sewadurga. Sinigek ingkang katemben Saksana nenggih ingkang pinuju lenggah wonten ing pertapan Paryanom. Ya sinebut pertapan Suhini. Rikala semana Sang Resi Seta kadhep ingkang wayah Raden Gatotkaca bingah telenging penggalih dumpi mulat ingkang wayah pinaringan usada genira Anandang Raga mangkono ceptur ganira kedering parkawijing lati. Risang Mahayakti sakwusnya sumeti mungguing patrabaan dan wani ngalir wijile sasongko songko saking anggraning wukir Gatotkaca lah kok sejune isih ana kemuraning Bathara sliramu bisa pinaringan usada mongko yen ndak titik tatuning dadamu ingkang gosong porong prasasat igamu dadi areng kaya dene ketaman Aji Candrawirayang. Apa sliramu katemben Bandayuda Kulub? Kalir lumut ambreganggeng lamun mati aja dadi dewa ratu
wadono layu kumel kucem ranyo ambratane gegono bangsu mirat om lepatipun ingkang wayah mugi diagung samudra paksamiyan lho kok malah muwun kauningane yang lat kala dinten iki sampun kepengker ingkang wayah lan sedaya kadang putra Pandhawa estine ngarah badhe nyuwun wangsuling negari Ngastina rikala semanten ing wayah ngintuni wala kunjuk dhateng Prabu Duryudana ingkang kula tenggo sakadang kejawi namung paring wangsulanipun Prabu Duryudana yang namung lepating petangipun ing wayah mboten ngiten Prabu Duryudana ngintu jago Ngastina putra-putra sandes inggih putra ing Banjar Jungut Kakang Mas Dursala kauningane yang ingkang wayah tanding kulawan Kang Mas Dursala boten saged sasap malah ingkang wayah boten enget dhateng Purwodasina sareng enget sampun dumunung wonten ing pertapan Paryanom wonten ngarsanipun Kanjeng Hyang Seta kapejawana sedaya kalpatanipun ingkang wayah yang Om Siwarso kuwi to perkarane Gatotkaca kula yang bareng pun eyang ngawuningani kahanan ingkang kaya mangkono pancen kajatmu sak kadang kuwi luput kleru di amarga kuwi durung tekan titi mangsane yen to bakal nduk suwun negara Ngastina iki wektu iki diregem marang awakmu Prabu Duryudana di nanging perkara negara mono kuwi wis ana ingkang darbi tanggung jawab kowe tanding kulawan Dursala kalah prasasat tinotok brojorungih dadane mbahmu aku perkara negara Ngastina ora diparingi keterangan ora apa-apa ning kowe kalah karo Dursala aku sing ora trima Koyayah sinipi kumekdut padoning lati jojobang mawengo wangis kerot kang punang waja netra kocak mundar mandir kula
senengane eyangmu sliramu bakal tak paringi aji pamunah satru sekti ingkang wis nastan aji Narantaka Marata enggal maju epek-epekmu bakal ndak paringi daya kekuatan nanging ana seranane aja nganti sakjroning catur dasa ari utawa 40 dina 40 wengi ora kena magepokan karo wanita jalaran yen to siji kuwi to langgar dayaning pusaka utawa dayaning kekuatan Aji Narantaka bakal nggambar piye sagu di gandeng menika dawuhipun Kanjeng Hyang wontenipun kula namung sagah lan sagu lampahe bagus kaya ngono kuwi sing tak karepake kacarita rikala semana Raden Gatotkaca wis kepareng lumarap sangsaya caket dhateng Sang Tapa kepareng angulungaken astanira Noyanayuh Baskara titi mangsa manteng panuwune Sang Resi Seta kunjuk purbaning Hyang Mahawidi dados wimbuh kekiyatane Raden Gatotkaca ora mokal ing kedunungan Aji Narantaka Siratapa kulubdi pangestunipun sampun Hyang piye rasane iki radi wonten geter sawetawis ora apa-apa banjur ingkang pungkasan maju bakal ndak paringi Haji Mantram Sekti bebasan suket godhong ora kena krungu maju tumuli Petrukna Dursala tak pesake mesti temkaning pati ya karang bola bali bola bocah seno bareng kabeh wis kasembadan apa ingkang dadi karepe kok cuma bradat
Iya. Aja kuwatir kowe tak jampangi anggonmu tanding karo Dursala. Kata sang Gatotkaca kinen mapak kiring pamunya sang Arkasuta wadalah pawongan aku mbujung marang calon garwaku yen kowe weruh ana ngendi wanita ingkang ndak bujung ingkang aran Endang Sempaniwati durung wis takon marang pawongan sedeng aku ning papan kene ora weruh gede penting satu apa meneh jalma manungsa ora ngandel padune ming tok delik ki arep tok alap dhewe druhun ora gelem nuduhake apa kelakon aku kudu tegel karo kowe ora sadurunge aku takon kuwi Nalendra saka ndi Nalendra saka negara Girikadasan aku Prabu Kala Rumbyana ingkang minulya balik ke sapa Satria Pringgodani Gatotkaca wah iki sing kondang Raden Gatotkaca wah Raden Gatotkaca ayo jujur karo aku yen to wanita kowe mau calon garwaku janji kowe engko malah mepal nyopang dadi karepku aku tegel nyirnake marang siramu swarga ginawe ayu lagi wae ketemu wis bisa duwe ucap kaya mangkono malah yen karo tak pringgake becik kowe semikira saka ngarepan aja nyepet-nyepeti mripatku wah gembelu sirahe kaya lanang dhewe yo nek kono nedya bakal gunakake kekuatan ora ilang tak kedhepake tebak diadamu rontok igamu botol siramu